kamu itu mendoakan Pak Misno kalian sekeluarga Mas Jati Hajate Hakiko karo santunan ya mugi-mugi ingkang dipun Hakiko yes saged dadi anu lare ingkang soleh dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yo opo iso kowe manten karo maksud iki tak miseno iki lho Mas. Wis iso ben. Kamu mohon maaf, kamu apa nyanyi apa? Nyanyi lagu ya. Lah aku nek lagu sembarange yo tak pangan to Mas. Lah iki murid-muridku kabeh lho Mas. Iki sinden api-api iki kabeh iki murid Malang istimewa lho. Alah alah. Sadurunge kono kondang aku wis kondang dhisik. Melok campur sari dia kowe. Aku Mas. Aku yo ora campur sari tok Mas. Aku yo campur ndut, campur teleh. Oh iya. Pas ta. Iya iya. Kesenian, kesenian. Kesenian campur sari. Lah iki sekar budaya Nusantara. Ngrasakne napa? Budaya Nusantara rasane napa kula? Nggih. Lah kula anu menapa? Kula niki lagu-lagu sakniki nggih apal sedaya lho Mas. Contone mendung tanpa udan. Lagu anyar. Mulai kok mendung sampai udan. Aku apal kabeh Mas. Umpamane iki lagu karo gamelan sik. Ora gelem sambar bledek ya. Iya. Gamelan selindro. Selindro nolak. Selindro nek campur sari tenanan sinden-sinden tenanan jajal selindro iki. Lagunipun anu Gubuk Semoro. Lha ben apa nyanyi jenggong. Dehem. Jenggong. Maju. Maju kirek mau maju maju. Maju. Ih, kamu lho. Wong wedok lho tak delok lho. Wong wedok iki biasane lurus. Siapa Mas? Lah iku nyentol. Ngarep kok nyenot to Mas. Aku dandan lho Mas. Jan kudu nangis aku. Nek kan nyapa? Mulai kon ndur iki dandan wedok ketok ayu, moro mengisor nganggo anu kebaya terus saya medun bah. Aku nangis Mas. Lah nyapa kok nangis? Lah oleh ngatur kita selempit nomu. Iya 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 iya. Coba coba nembang sekapi, Dik. Yen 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 liwat lho Yen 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 aku ki ambil nada lho Mas. Iki ana mugi iki ambil nada. Api sandal Yen liwat kendange jaluk piye? Kendange apa? Ya kendang sing biasa. Yen liwat dang tak dang tak tak ding dang gleng ngono ya. Ya tak ngarep. Oh iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae tapi yen tanggul leret Mariam soto Laila oh Mariam soto kebangetan sampean. Apa enek sinden di kelontok dasi? Dan aku sinden perambutan. Wah rumah saya nembangi kok sing kena. Mohon izin Pak Ansip. Saya adalah komandan klepon. Kleton lho rumah saya. Nembangi kok sing kena sing ape. Ora gamelan dangdut ya. Dangdut ya. Dangdut ya. Ya jaman pian-pian. Dangdut ya. Apa judulnya? Kok sapa enak men telak e. Pancen wis tak ukur Mas. Iya iya iya. Dangdut apa lho? Lagune. Eh kowe njaluk sapa? Kirane ono ono lho Yudi ning kono lho. Ha iya ngono ya. Lagune iki Mas dangdut. Apa? Maggie Z. Maggie Jet, Maggie Jet. Apa ya enak Maggie Z. Lha iki Maggie Z. Nadane apa? Air mata cinta Mas. Istimewa. Tenang apa ora iki? Badhe koyo botak. Tak poni yo Mas. Ayo coba. Kowe percaya ora? Nadar ya. Are mata cinta. Mbok biasane Mariam Soto iki ya. Iso iso Mas. Biasa iki Mariam Soto awakmu iki ya metu dasi. Iki kok air mata cinta. Iki anyar aku lagi. Wis iso tak tuwo yo kok bri. Iso. Nadane Mas. Air mata cinta mak jreng nadane opo? Ayo. Amin. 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 Help, help. Sisi tak bacok dan sisi bacai. Bacok kos sih. Iya, mas sabar sih. Aku bagaikan kupu.
Ngarep iso apa ora? Pasti iso tenan lho. Lagu ning bae. Iya. Apa iki beda? Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Iya, iya. Iya, iya. Ora iso tak besok munggah medhun to, Mas. Ayo, Mas. Lah ukuramu ayo yo. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Mau jalan kopi, eh? Ingin rasanya minum jadi serak. Oh, alah serak tau gue. Murah omong. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya aku minum. Nah. Sejaluk ngapi kita sopo. Lakumu. Aku bagaikan kupu-kupu di atas. Di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Oh iya. Lah, nyapa? Eh, ganti lagu Mas. Aku suwe-suwe bosok. Nyapa? Bola balik bawa Benny. Lah ganti lagu sing piye? Nyapa? Lagu nih Mas. Sapa? Nenene. Oh, penonton. Oh, iku ora mungkin bae. Eh, tak menyapa penonton. Oh, iya. Ayo. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basa. Gak kelem ngombe nek serak iki. Serak iki ngombe. Ben ra apik ngono suarane. Apik suaramu. Dirungokne iki ben apik. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Iya tetap diomong kok ngeyel. Arek kok ngene kan to. Liyane lho, lagu liyane lho ben gak ngombang ngombe kowe. Ya tapi suka sih apa piye? LP ya. Lagune basah-basahnya aman. Wah iya iki. Ora ngombe ta. Basah. Lagune LP suka isi. Lagune piye? Basah. Lah ya ora. Jalon mesti diciprati to. Sing nyiprati sapa? Dere basah. Dere kuwi lagu. Awakmu ki ra iso, masalahe awakmu ora kekinian. Lagu sing kekinian bocah saiki Triswaka Magasatwa. Ayo. Di anu kebun binatang. Lah iya, awakmu kan lho, sing kuwi apa? Awakmu kan kaya jerapah. Lah, ayo coba. Nah, dari cewek apa ge? Ge. Oke. Coba cantiknya. Sebagai penyanyi cantiknya. Aduh. Malat. Lah. Kalau wes lo, gel malah kayak ulang. Ha, siapa nih? Ha, Saleha. Aku titipkan kui lo goblok. Aja diganggu lo ini. Iki soan lo lelah lagi latah ini. Lagu anu tau tukang parkir. Iya. Aku titipkan dia. Lanjutkan perjuangan untuknya. Sadari son ose duet.
sepiandeng ambi. Kuwi lagu Banyuwangi lho goblok. Buline Banyuwangi. Kuwi dudu Triswaka kuwi. Aku bukan jodohnya. Lha ya aku titipkan. Iya. Lanjutkan perjuangan untuknya. Terus sadari son oh. Lha sing duwe bolak-balik. Bisa mulai balik mikleru. Aku apa yang bisa? Laku mulai raiso. Dasar wisinya lagi sih. Wedat. Yang kek. Iki loh aku. Blok ini kena kita tangkap. Wedat. Jaja. Lagu liane dat. Neng. Lagu liane. Wedat. Jangan pian gitu. Iya. Blok. De. Iki loh. Kita tuh loh lagu ini pena. Oh cengoh. Iya terbatas. Kiam racun. Mas. Anu. Jalur diracun hari. Kiam racun. Dasar kau keong racun. Aku mas. Ya. Kundat nesu. Kundat lah nesu mangan apa-apa. Rondo dipangan. Ayo, dadat. Aja nesu dadat. Isin. Ngata sih lomba lura. Isin dulu. Nembang lah karu-karuan. Ya sabar toh. Dasar kau keong racun. Yo. Baru kenal ngajak tidur. Yo. Ngomong gak sopan santun. Kau ajak aku ayam kampung. Kau colek diriku, kau rayu diriku, kau raba diriku. Gebiar jilbabmu meredam nafsu. Busanamu menyejukkan kan. Nembang iki ngono kuwi. Rek kire. Ngomong ngono, nembang iki yo ngono kuwi. Kowe yo kelu. Lha apa nek kaya racun kok jilbab putih iki lho. Ana iki. Ora sewadak ndelosor kowe malan. Wis salah rungon kowe kuping. Salah rungon dikolmu lho genak wong-wong yo krungu. Lho kok kuwi jilbab putih. Lah sing bener iki to, Mas. Sing bener piye? Isin aku koyo ngene iki lak dipotong piye iki kok. Iki. Kowe iki lho sing kleru. Sak grup cowok cengah. Iki lho rungokno. Dadah sampean contoni. Kene lho kupingmu lho rotok rene. Iku lho arekku. Dasar kau. Rungokno kene lho, kene. Ya ya goblok-goblok badok e akeh. Mendi ngomong jaluk icip kancane ae. Badok endi to, Mas? Lha mau. Urung dene opo-opo belas lho. Iku marene. Ngono heng rungono ben anu. Engki kuwi nyak kleru kowe amu kuwi. Ya kowe kuwi iki lho kok iso nyalani wong aku lho ora apa-apa kok iso nyalani-nyalano. Lah iya, heeh iya ta. Perasaanku yo bener ya kaya ngono kuwi. Lah kok sing kleru kowe iku mosok anu kiam racun dadi jilbab putih. Lah ya awakmu iki lagu Banyuwangi iso ngono-ngono kuwi. Wis tak doni kabeh lho pecah loro iki. Aku tak nyanyi iki lho. Dasar kau kiam racun baru kenal ngajak tidur. Dasar gak sopan santun, kau anggap aku ayam kampung. Kau rayu diriku, kau colek diriku, kau raba diriku. Gebiar jilbab. Jeplak ya ngono kuwi. Kiyong racun nek iso sampe bleset. Kuwi ya apa? Kuwi mesti bleset ya raimu. Aku ya jelas yo no. Ora ra iso kuwi nembang karo mbak-mbake. Yeah. Tadi kan udah satu. Sekarang satu yeah, 2 3 enggak apa-apa apa yang tengah. Kowe mau ngomong kok. Pilih. 3 enggak apa-apa. Berapa? 3. 3 enggak apa-apa, 2 ya enggak apa-apa. Masih melayu. 2 aja, 2. Kowe iki harus milih. Lanang kuwi. Are iki cah lanang. Kuwi lanang ya? Lanang kan ya anu milih senjata. Dasar kau keong racun. Baru kenal ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. Kau colek diriku, kau rayu diriku, kau raba diriku. Dasar jilbab.
kaproh. Namanya siapa? Mbak Enda. Mbak Enda. Yeah. Yang sebelah sana yang seperti jangkung. Wela karo iki. Memperbaiki keturunan saya. Anakmu jonjing. Melakumu ngene. Oh iya. Oh berarti gini. Ah. Ah, iki baru harmonis. Alah bisa modho, Dek. Anak-anak sak mene gelem kowe. Jojo repot aku. Eng kowe dadi lanang wedok. Kowe lanang wedok. Ngomong lanang. Iso kota ganti lo jilbab putih. Iya. Nembang. Baru masa aku ya apa ini Mandalika tuh. Mau kemana sayang? MotoGP. Siap. Iki anu orang luar negeri. Marquez ya. Marquez siapa? Marpaung. Iya Marpaung. Oh lemah teles. Oh nadanya mas lemah teles, coba mas nadanya mas. Masih. Lemah teles ya. Coba dulu ya, satu persatu ya. Kita coba dulu nadanya gimana. Nanti kalau oke, kita lanjutkan. Kalau enggak oke, kita tetap lanjutkan. Cukuyu. Enggak boleh guyu. Coba nadanya mas. Cireng gitu ya. Coba. Sama dulu. Gowe pelo ngiwong nengen. Duduk ya. Ya apa? Heh? Duduk. Iya kuwi to. Duduk. Eh coba. Gowe. Agak maju. Gowe. Agak sini. Gila nyanyi se kaget nyanyi itu pakai perasaan deh ya. Namanya siapa cantik? Iva. Jadi ya segini ya. Suaminya namanya IPS. Go. Namanya IPS suaminya. Oh, ini Iva. Ya. Oh, berarti anak-anak fisika. Coba sama perasaan sama anu gini ya. Kowe belo nyiwonangan. Seperti itu coba ya. Kowe belangi manangan tanpa puas kepuri. Sini tuh samping puri tuh sini. Ya, kowe belangi manangan tanpa puas kepuri. Ya seperti gini loh, Iva, gini loh. Gimana? Kowe belangi manangan tanpa alah tanganmu loh. Coba. Alah, setunya lo gitu. Batangi aku nih gini. Coba. Sinta ajari wingin lo. Iya. Kowe belongi wanangan tanpa puas kepuri. Asyik. Tak tabrak kowe lara. Oke. Iki salah esok. Siap. Luar biasa. Masuk. Iki ngali ya tau nyapo. Duduk kowe iki lho mbak iki lho. Nyapo kowe iki lho rumah saku. Ya urutane lah ya. Nyapo saya ini barang letak. Iya sama. Yang kayak gimana coba. Terusane Bayu. Yen kowe wis ra tresno. Tangannya. Ngomong aja terus lumo. Awas memori apes. Lemah telah. Sing bakal bales. Yo, bareng-bareng Mas Tolong Mas Tolong Mas Tolong Mas Tolong. Hadir Mas Tolong. Ada orang nanya. Ada orang. Hadirin dengan hadirnya campur sari sekar budaya. Yo kita tampilkan bersama. Di mana-mana penyanyi-penyanyi atau sinar-sinar pada malam hari ini. Begitu cantik-cantik. Apakah yang dimenangkan? Oh alah, Mas. MC ini tak koning lawang gendeng bocah iki ta. MC guyu.
gua kosong. Kosong. Iya, iya. Assalamualaikum. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ini yang langgar musolan. Biar semua lancar, Mas Hengki, Mas Kundat. Sekarang giliran 1, 2, 3. Oke. Lontong, tung tak tong. Dipindah ke gamelan. Cek. Surabaya lan sak pitunggalane. Ya. Iki diganti versine kendangane Ludruk jerone ketoprak. Oh. Dayun. Sopo Dayun? Iki. Dawuh, dawuh. Ngene Dayun. Urae dawuh, dawuh, dawuh. Dawuh urae. Lungguh ayo. Iki enek wedok bocah telu. Kula mboten kiyat-kiyatos nyaten iki lurae. Lah nyapa yo? Iku ngentut. Enek papat yun. Iki anake sapa? Kita kok batang iki. Sapa kuwi? Iki ya pawongan. Tekaku neng. Kadhi batin Surabaya ngene iki. Teko ndi? Ngeterke anakku, kleteng abang, kleteng kuning lan kleteng biru. Iki lakon campuran iki. Iki lakone campuran. Tengahku rene. Wis ora apa-apa. Ngunggah-ngunggahi. Si Damar Wulan. Menajinggo. Kok ngunggahi gawe Damar Wulan? Menajinggo musadane lumut iki. Tanggone menajinggo. Menajinggo goblok. Nyambung kok. Wah, arah nyambung ya, Mas. Ora nyambung. Tapi disambungnya juga gak apa-apa. Iya, paling kena kita. Iki pas anu ceritane iki klenteng-klenteng dolan ning gone Blambangan. Blambangan. Yun. Dawuh. Iki ana klenteng ijo, klenteng kuning karo klenteng ireng. Nggih. Kowe sapa? Aku kang aran Ronda Kempling. Jaluk goblok. Lho kok ngono. Mbok Ronda anu mbok iki ne. Dadapan. Ronda Waru. Ronda dadapan yo Waru. Waru iki ngopo? Mbak Ronda. Iya. Dawa kula lurahe. Ora nyeluk awakmu goblok. Dayun. Dawa. Godhong waru bolong-bolong. Bojo ayu moblong-moblong. Dayun. Dawa lu aku. Kok tak idoni kok malah. Dayun. Dawa lurahe dawa. Iki enek wong telu kudune digarap sitok-sitok. Nggih, niku karemanipun panjenengan lurahe. Aduh, aduh. Lurae beldek mana parampal sone lho kok sapa to jar ku beldek ini ya minak nggo jingjing go gojing dengkul ndamu minak jinggo minak jinggo piye mbok Ronda tekaku ning kadipaten Blambangan kene aku ngeterke anak-anakku arep dolan ning alun-alun Blambangan. Nek enek ndelok odong-odong karo tuku sosis. Wah, cengoh. Jaman biyen ora enek sosis. Iya, dadi sutradara. Biasane ning alun-alun iki ana odong. Iki ki jaman biyen. Jaman biyen iki enek. Ana odong-odong. Urung enek. Eneke cilok. Cilok-cilok kuwi iki. Tempura. Aku rene ngeterke anak-anakku cari arep mbok tes siji-siji sapa sing kepilih dadi bojone jenengan sinuwun. Aku ora golek bojo. Ora to? Ora. Ini brosur ngarep e. Ora aku dolah dicari. Ini brosur ngarep niko pados wanita badhe dipun ausidi. Audisi Romansak. Iki nembange kudune nggih gamelan. Gamelan. Bene beda. Iya. Dangdut gamelan jenenge campur sari itu komplit. Komplit kula manut. Tayub monggo napa sembarang lah pokoke gamelan.
ditayupnya tak joget, tak apa-apa. Kene iki, Pak, kene, Pak, kene, Pak. Monggo, Pak Yu. Cepet siapake. Sini-sini 3 saat. Ya, ati maju. Pak, siap. Jariku ngantuk. Ngantuk. Lah iki sing telu mbok tekne babon tok lho. Lah piye? Nyancane ya kudu ya ngono dhewe dhewe kabeh. Sing tengah iki mbak tuh kabeh iki dulur kabeh sanane iya. Trio babon. Trio babon. Kowe gelem ye? Enggak, Mas. Aku bisa ya sakmene awakku. Terus akhirnya aku melu program diet. Diet bentangi turu. Isune diet di kamar mandi. Oh, senep petengku. Iya, iya, iya. Mentut to telu iki ancen sedulur. Sedulur Mbak Dewi, Plekenut, Plekenut Mak Ina. Iya. Kolipah. Iya. Iki nang kolipah. Nembange apa, Dat? Anu, tembangin apa? Gubuk semoro. Oh, gubuk semoro siap. Gubuk semoro. Siap. Monggo. Iya. Ditayupne iki. Oh, siap. Aman ya ditayupne, monggo. Oh, ya, siap. Oh, isin-isini kancane. Seperti ibu-ibu waranggono pesinden-pesinden les krungu tembang utawa gendeng selindro gak kuwi diarahkan ke caping gunung kuwi koyo semangat diomongi kok percaya ora kuwi membuka tradisi Jawa makane wong dadi wong Jawa aja ilang jawane iya aja nganti naluri Jawa utawa tradisi Jawa diinjak-injak karo wong luar negeri. Ngono, aja nganti iso musno. Iya. Itu penting kita harus melestarikan. Melestarikan menjaga. Contone Pak Isno yang melestarikan peninggalan leluhur. Iya. Ya ora? Enek campur sari, enek gamelan iki, enek wayang kulit, ketoprak, ludruk, tari topeng lan sak pitunggalane. Iki awake dhewe cukup semene wae. Muga-muga kabeh diparingi kelancaran kesehatan. Amin. Amin. Bapak Misno, sak keluarga, Gus Santi Hakikone, siap bareng kesehatan walafiat, sedulan akhirate, lancar rezekine. Amin. Kripik gedang godhong telo sithik edang, watone rata. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang, bolehlah kita menumpang mandi. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campur sari monggo. Mangga, Pak.